Saya akeh kok bubar aku mayang ancaman iki Mas ampun dipateni niku lampune mon dipateni dilit mengke ilang lampune lampu dipateni aja nembang nandake rezeki besok anake Mas Gunawan akeh iki kowe udah dalang dalang ya mesti laris lanceng apa lanceng Pamak Teratap lanceng lho nawon yo nah ayo apa siramu aku ora ngesuk ya Apa to, Le? Ngono pakai wong. Oh, Mbak dari Tangerang. Napa to, Bu? Repot-repot. Oh, Madiun Ngawi. Makasih lho, ah dadak Jaluk apa? Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Ngawi ndi? Di mau. Sakete mau ndi? Sakete mau ndi? Nek kasih. Oh, ngene kok digropik mah aku sing gawa. Ketuane sapa, Pak? ketuane aku Aris Aris. Nang kono kok. kok nanti Sabahar kuwi terminal Madiun Ngawi aku ngajak kae ngowo iki jam piro Jam piro? Nek ucapke suwe ra perlu bojone. ayo cepet Latihan sepi
cilane penake iki montok. Kamu temenan. Neng lah ora empuk. Empuk aku gumun. Gumune nih. Sok karo wayang gede wayang. Ya kowe iki ngadeg kok. Wis. Timbane nih. Ayo. Apa? Lagune terus. Timbane ngomongi kok ini lagi ning wong ya ning to. Emoh ae to. Pai-pai kan dikai ngomong. Arep. Ayo. Entek ke yo. Minggu pangkang. Wih, sarung ditonton nggak cilik-cilik. Aja kaya iki sarung iki lho ning gobene. Iki lho gede kaya ning. Aku mau. Wah, apa nak ngene iki? Ora resiko. Lah apa lho? Ah, ngono iki kok ora ono pulsa ya. Ayo Ren ya, ning kono nyamuk. Bukane kowe le. Kamu berbeki kakung. Ayo cepat. Masuk Jak. Ayo. Masukin. Ya. Halo. Mangsane. Ayo diteke. Ning apa sira? Wes yo Mas. Sarina Madiun nang Nari. Ya. Aku iso.